Bismillahirrahmanirrahim. Wa al-'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Awwal qawli hadza wastaghfirullaha wa lakum wa lisa'iril muslimina wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Istighfar kita. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya saudara, coba di Prabowo coba saudara saya akan dan saudara berdari Mafina Resudawati di Bapak Ibu dengan mas kawin berupa uang Rp1.300.000 dan total uangnya macam dibayar tunai. Saya terima nikah dengan Mafina Resudawati di Bulukin untuk saya dengan pasangan tersebut dibayar tunai. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Kawula nuwun winantu sagunging pakurmatan suka parisuka lelangen bengang manah sesarengan campur sarinya Indonesia ragil kuning makarya sekalian keluarga Gengson Sistem di Mas Jaya. Mugi kepareng kapunggel sawetawis. Duningih pradapa menapa ingkang dados atur panyunipun ingkang hamengko gati. Panjenengan Bapak Tukimin miwah Ibu Tumini. Tega RT kalih RW sekawan Gedung Karanganyar. Titi mongso kaledangan rahina siang kalenggahan gumelaring wisudan tasakuran wali matul urus ndungkap kapurwakan nanging saderengipun kepareng kula hangaturaken pratelan miwah biwaraken
Para paraga ingkang kepareng hanawung kridha dharma ing pahargyan kawis tingal kadang besan sutresna miwah pandherek besan saking keluarga ing Bapa Insinyur Haji Joko Sriyono miwah Hajah Sunyi Hartini sarjana hukum Wuri Wisma Palenggahan Keling Kalongan Purwo dadi grubukan sampun dumugi wonten ing sangajenging wisma pahargyan pramila kunjuk panjenengan Bapa Kasidi miwah Bapa Wahono mugi kepareng hangaturi saperangan pandherek pisan sutresna manjing wonten ing sasana pahargyan mugi katuruan lenggah kanthi sekeca ing madyaning pawian prasaja. Sepisan malih kunjuk panjenengan Bapa Kasidi miwah Bapa Wahono mugi kepareng hangaturi saperangan pandherek pisan sutresna manjing wonten ing sasana pahargyan. Sedaya among rawuh mugi kepareng satata samekta manembrono nampi rawuhipun pandherek pisan sutresna. Kunjuk kadang-kadang kinasih campur sari ragil kuning mugi kepareng paring pakurmatan lancaran kebu girokeng ngumandhang.
Handika gung para tamu senedahan duwin sekalian inggih mahambakrah dharma winantu ing sekar pakurmatan. Hangaturaken pambagya wilujeng siang wilujeng rawuh kunjuk baraya iging saking Bapak Insinyur Haji Joko Siono miwah Ibu Sunyi Hartini SH. Mugi kepareng sekecanangipun sami lelenggahan donga miwah pangestu tansah kasubun. Mugi hanya memilu mampaing tata cara pahargyan saged panggih wilujeng kasembatan pinayungan sing kursi kang maha wigan. Kawula nuwun sih tentrem rahayu miwah mahardikaning tias mugi tansah kajiwa kasalarya dumateng handika gung para tamu sedaya. Wonten ngarsanipun para pepundhen pinisepuh aji sepuh ingkang satuhu sampun purna ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu kinabekten sagung para tamu senedahan tuwin sekalian ingkang mahambekrah dharma winantu ing Sukarayu merada pawit keparipun panjenengan Bapak Tukimin Ibu Tumini ing titi mangsa kalodhangan piniji dinten Minggu Kliwon Surya kaping 13 bulan April warsa 2000 selangkung hanyarengi sekawan welas Sawal 1956 Hijriah. Pepundhen kula Bapak Tukimin Sinraibit garwa kepareng dawek suka bingahing panah. Giyohana tepi darmaning reh sepuh yohana tepi pamitran dasih. Kinten ngametalaken wali matul urus Dodinggih keparing hamatulaken tata cara tasakuran duriawet keparing sampun Jinatukrama kusumaning Ayu Rara Novelia Listika sarjana pawiyatan. Inggih sampun keparing Jinatukrama kaliyan Bagus Rishoma Dwi Prabowo sarjana pawiyatan. Kekalahipun sampun kepareng nampi pangukuhing serat agami manggi rahayune sekala. Mugi anggenipun kepareng lomban ing madyaning Dwayan Agung. Mugi tansah rahayu kang tinuju basuki kang kaesti gagah kang jumanggah. Boten kata lumpen sholawat miwah salam mugi katur dumateng junjungan sopanutan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong agung mustikaning jagat raya ingkang tansah kula panjenengan sami derek istaya tindak salampahipun fa insyaallah ingkang kepareng kula panjenengan sami suni sawetipun bincang wonten ing dinten yaumul akhir sagung para tamu sakderengipun kepareng kula hangaturaken rut rentening tata cara pahargyan miwah hangaturaken para paraga ingkang kepareng hanawung krida ing pargian kinarya murwakani lekasing sedya mulih siap mojo pinanganten sekalian antong nugraha saking Gusti Kang Maha Kuwasa monggo sagung para tamu sami-sami kula dherekaken maos sesanti mulih mulya kang sinedya pikantuk nugraha saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Kawula nuwun katentreman kerahayan miwah kawilujengan
Mugi tansah kajiwa kasalira dhumateng handika gung para tamu waradin sagung para tamu. Lumadin ingkang tata cara paergian wisudan para kami ingkang kewengku panjenengan Bapak Tukimin sinarimbit garwa Ibu Tumini. Tata cara ingkang angka sepisan pambuka. Tata cara ingkang angka kalih pambayang Isyatmaja pinanganten putih saking Panti Busana ya Panti Arum. Manjing wonten ing sasana paergian kalanggahaken wonten ing Dampar Kencana Winegun. Tata cara ingkang angka kalih pambayang Isyatmaja pinanganten kakung saking Panti Busana ya Panti Pamondokan Manjing wonten ing satana paegyan. Sinten to ingkang kepareng hanggengani jengkalipun temanten kakung kunjo ingkang winantu ing pakurmatan panjenengan Bapak Kasidi miwah Bapak Wakondo. Datan kanton ingkang kepareng kemban Puspita Aji sakembaran Bapak Fajar sekalian Ibu Luki. Purna pambayangi putra pinanganten kakung kalajengaken tanggap para atur pangandikan pasrah miwah panampi. Pasrah temanten kakung kenayatan panjenengan Bapak Joko Istanto. Katampi saking ingkang hampegugati panjenengan Bapak Tukimin tinalang basa ingkang kinurmatan panjenengan Bapak Paryono. Tata cara salajengipun panggihipun Isyatmaja pinanganten kalajengaken tata cara lepas bujang saking Karang Taruna LPP Permugari Gedhong Karanganyar ingkang pun pangarsani Dimas Aji Krobokan tuwin sungkem pangabekten tata cara ingkang kapitu kalajengaken tanggap wacana atur ambalan pandhuwun miwah pambagyorja sagung para tamu. Poto pakurmatan tata cara candhaipun. Kinarya pratandha yekti paripurnanipun pawiyan prasaja ingrahina siang kalenggahan. Mbok bilih Isyatmaja pinanganten sekalian sampun kakanthi rama miwah Ibu. Manjing wonten ing sangajenging wisma paergian jinajaran sedaya among rawuh. Nyuwun tambahing donga miwah pangestu nderekaken konduripun sagung para tamu. Mekaten menggah semanten rantaman tata cara paergian wisudan tali dharma ingkang badhe kawengku panjenengan Bapak Tukimin sinaribat garwa mbok bilih boten wonten ewah-ewahan. Mawan tuwanduyun tambahing donga miwah pangestu mugi purwa madya wusana manggih wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa ridu nuwun matur nuwun.
Sogong para tamu kagung miwah putri ingkang dahat kalengga murdani akrami winantu ing Sukorai Bagya Mulya. Wus ndungkap wahyaning mangsa kala dumawaing gati. Lumadin ingkang tata cara pairgian wisudan tali dharma ingkang badhe kawengku panjenengan Bapa Tukimin Sinarimbit Karwa. Tata cara ingkang sepisan nun inggih pambuka. Monggo pepanggihan ing rahina siang kalenggahan kita bikak sarengan kanthi waosan basmalah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi Gusti Allah tansah ngijabahi sedaya lumadin ingkang tata cara parigyan saged kasembadan wilujeng nderek sambikala. Tata cara ingkang kakalih Pambaya ngisiat mojo pinanganten putri saking Panti Busana ya Panti Mayang Arum manjing wonten ing sasana pahargyan kalenggahaken wonten ing Dampar Kencana Widayun. Sinten ta ingkang kepareng nenggani jengkaripun temanten putri kunjuk ingkang winantu ing pakormatan panjenengan Ibu Ninik miwah Ibu Menik Sutarti. Mugi kepareng jengkar saking sasana palenggahan manjing wonten ing sasana piniji. Kepareng hamba bakca hamba yang putra pinanganten putri manjing wonten ing sasana piniji. Kunjuk kadang-kadang kinasih campur sarinya endo nisa ragil kuning. Mugi kepareng paring pakormatan ketawang puspa warna keng lumandang.
Sesaringen ngomandeng ketawang puspa warna lumantar kadang-kadang kinasih ragil kuning campur sari. Katon katingal saking katebihan ana cahya kang cumrang ing madyaning pawian prasaja ing rahina siang kalenggahan menika. Sinten to ingkang keparing kinarya mustikaning pahargyan nun inggih kusumane ayu Roro Novilia Listika Wati Sarjana Pawiyatan mijil saking panti busana ya panti piningit arsa manjing wonten ing sasana pahargyan ingkang kepareng pinisuda ing rahina siang kalenggahan menika. Katon Sulistira ing wani temanten putri hangagem busana sarwa retna pating gumebyar pating cumrot namun kasorot jroning pawiyahan. Katon lon-lonan gena lumaksana temanten putri awit imut marang ngendikaning prawinasih kuncara ruming bangsa hanamung ana ing luhuring budaya tanggap sasmita panjenengan ibu ninik miwah ibu menik sang tanti hanganti temanten putri manjing wonten ing unggahan siti inggil ginarubruk para sesepuh pinisepuh ingkang kepareng asung donga pring temanten putri angginya kepareng hanglarayan mugi sarwa sarwi manggih kalersan begja donya ngantos ndelahan lulus raharja ing sambikala pambayanging Satmaja pinanganten putri saking panti busana manjing wonten ing sasana pahargyan. Tata cara salajengipun pambayanging Satmaja pinanganten kakung saking panti busana ya panti pamondokan manjing wonten ing sasana pahargyan. Sinten to ingkang kepareng ngrenggani jengkaripun temanten kakung kunjuk ingkang winantu ing pakurmatan panjenengan Bapa Kasidi miwah Bapa Wahana. Datan kantun ingkang kepareng ngemban puspita adisa kembaran nunggak semi ing ayun panjenengan Bapa Fajar Sinarimbit Ibu Luki. Sedaya paraga pinilih miwah paraga piniji mugi kepareng satata samekta reh samukawisipun murih rahayuning lampah. Kinarya asung pakurmatan pamapaking putra pinenganten kagung kadang-kadang kinasih ragil kuning campur sari Dimas Jayason mugi kepareng paring pakurmatan ladrang sara yuda kang kemandheng.
Sagung para tamu kagung miwah putri inggih mahambegreh Darma winantu ing Sekar Pakurmatan kawis tinggal penjedingan Bapa Kasidi miwah Bapa Hana sampun kepareng ganti putra pinanganten kakung Bagus Risoma Dwi Prabowo sarjana pawiyatan kepareng manjing wonten ing sasana parigyan tumuli ing mangke kalajengan lumadin ingkang tata tertandhaipun rumentai ngatur pangandikan pasrah temanten kagung ginarya tundhaganing lampah saking panjenenganipun Bapak Insinyur Haji Joko Seyono ingkang wiji saking laladan Keling Kalongan Purwodadi Grobogan nun inggih ingkang kinurmatan panjenengan Bapak Joko Istanto pramila ing mangke kunju ingkang winantu ing pakurmatan panjenengan Bapak Joko Istanto mbok bilih sampun satata samekta rek samugasipun wekdal sasana miwah goro swara sawatahipun katur sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Kaula nuwun kawlujengan katentreman saha sih nugrahane Gusti mruping dumadi mugi tansah kasalira panjenengan sedaya dalasan kula. Dumateng panjenenganipun para sesepuh pini sepuh ingkang dahat kinabekten para rawuh saha para lenggah kagung miwah putri ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan utaminipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Paryono pinangka talanging atur saking panjenenganipun Bapak Tukimin sekalian Ibu Tumini ingkang dahat kalingga murdani ngagrami. Mugi keparenga kula semlatur sawetawis nyiget pangandikan gempil kamardikan anggenipun panjenengan sedaya katemben wawan pangandenikan niki amestuti jejeban luhur kula piniji dening kadang kula sepuh Raka Mas Insinyur Haji Joko Sriono sekalian Ibu Hajah Sunyi Hartini sarjana hukum ingkang pidalem ing dusun Keling RT setunggal RW kalih Kalongan Kecamatan Purwodadi kalebet telatah ing Grobogan minangka sulih salira kepareng hang larepaken calon pinanganten kakun nunggih panjenengan Bagus Risoma Dwi Prabowo sarjana pendidikan namung saderengipun kula ngaturaken menggah wasingkati mugi langkung rumiyin sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken tansah manungku puja hasta wa puji astuti wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala nunggih awit saking rahmat hidayah saha inayahipun panjenengan sedaya dalasan kula tasih dipun keparengaken kempal manunggal wonten ing sasana pahargyan mriki kanthi manggih rahayu lujeng nir ing sambikala. Wadini menggah atur saking Raka Mas Insinyur Haji Joko Sriono sekalian lumantar kula sepisan ngaturaken salam kawilujengan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Tukimin sekalian Ibu Tumini sumrambah para
keluarganipun kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pangajap mugi anggenipun Bapak Tukimin Hangrakit Sekar Cepaka Mulya hamiwaha putra putrinipun tansah manggya rahayu lijeng boten wonten alangan satunggal punapa. Jangkep kaping kalih sarahning calon penganten pun Bagus Risoma Dwi Prabowo sarjana pendidikan sampun hanindakaken ijab kabul kalian Roro Ayu Novilia Ristikawati sarjana pendidikan kalau wau enjang wanci tabuh pitu mapan wonten ing dalem mriki nunggih lampahing ijab kabul dawuh suci awit saking pangestunipun para pinisepuh saha para rawuh sambudayanipun sampun kalamban kanthi manggih wilujeng gancar boten wonten alangan satunggal punapa. Awit saking menika rehning sampun dungkap titi wahyaning tumapak igati pramila temanten kakung pun Bagus Risoma Dwi Prabowo sarjana pendidikan kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Tukimin sekalian Ibu Tumini lumantar Bapak Paryono. Manggah laksitaning tata cara salajengipun Raka Mas Insinyur Haji Joko Sriono namung nyumanggaaken kula sak pangomjong namung tansah jurung pamuji mugi temanten sekalian anggenipun badhe lelumban wonten madyaning bebrayan agung mugi tansah manggya ayem tentrem atut runtut ngantos dumugi kaken-kaken ninen-ninen ingkang sedaya kula wau jumbuh kalian kekudanganipun para tiyang sepuh mugi sageta mbangun baliwisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kunjuk dumateng Bapak Paryono ingkang tuhu kinurmatan menggah lampahing pisuwan kula ugi kinanten ubarampe abon-abon lan sak piturutipun ingkang boten saged kula sebataken setunggal bokos tunggal ingkang kaaturaken dumateng Bapak Tukimin sak kula wangsa sedaya kala wau boten sanes namung kangge sarana ngeraketaken anggenipun bebesanan mugi saged lestantun ingkang sak lami-laminipun. Ugi boten katalupen Raka Mas Insinyur Haji Joko Sriono lumantar kula ugi nyuwun wonten ngasanipun Bapak Tukimin sekalian benjang dinten Minggu sore kaping 17 April 2019 wanci tabuh sedasa enjang keparenga temanten sarimbit kaboyong wonten griya Kalongan Purwodadi saperlu temanten kekalih badhe dipun tepakaken kalian tangga tepalih saha badhe dipun suwuni doa pangestu dumateng temanten kekalih. Para rawuh sawenggah kunjuk dumateng Bapak Paryono ingkang kalurmati pahargyan ing siang menika mangkih ambek bilih sampun paripurna kula sak pangiring nyuwun pamit medal pasilyan saking ngarsa panjenengan saya boten katalumpen nyuwun pangestu mugi lampah kula sak pangomjong saking dalam mriki dumugi griya Purwodadi sowang-sowang tansah manggih rahayu wilujeng tebih ing saking pringgo bayaning marga. Minangka puputing atur kula sak pangomjong boten katalumpen nyuwun agenge pangaksama hamba bilih pisuwan kula sak pangiring wonten patrap menapa dini pangucap ingkang boten meranani penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agenging pangsama. Kula pribadi pinangka taling basa tertentu kathah kekirangan saha kekilafan labet budidaya ing manungsa kirang sampurna mawantu-wantu nyuwun lubering samudra pangasami. Akhirul kalam usikum wa nafsi fitakallah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Sagung para lamu, lulus sarja ing sampikala madri ngatur pangandikan pasrah. Daya-daya katampi saking ingkang hamkugati panjenengan Bapa Tokimin sinaribit karwo tinalang basa ingkang winantu ing pakormatan panjenengan Bapa Pariyana. Mugi kepareng jumenipun Bapa Pariyana jinajaran Bapa Sumardi miwah Bapa Sumardi. Mbok bilih sampun sapata samekta reh samugasipun wekdal sasana miwah goro swara sawetahipun katur sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh, pini sepuh, miwah aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang winanting karahayon. Langkung-langkung dumateng Barayagung kadang besan ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dene kula kumawani ngadeg sumantaka wonten ngarsa panjenengan sedaya. Inggih karena kula mangka sule atur saking Bapak Tukimin Ibu Tupini kepareng matur nampi pasrah tuwin ananggapi pangandikan pasrah saking Bapak Joko Ismanto minangka sulih saliranipun saking Bapak Insinyur Joko Sriono Ibu Suni Hartini sarjana hukum. Namun saklajengipun saderengipun kula lajengaken atur langkung rumiyin sumangga kita sedaya tansah munjukaken rasa puja lan puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan inayahipun dumateng kita sedaya sehingga kita saged makempal silaturahim kanthi manggih rahayu lijeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salam sholawat mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumeberipun dumateng para keluarganipun, para sahabat lan sedaya tiang-tiang ingkang saestu istiqomah ngantos yaumul kiamat. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang winanting karahayon. Sepisan salam taklim saking Bapak Insinyur Joko Sriono, Ibu Sunyi Hartini sarjana hukum, lumantar Bapak Joko Ismanto. Kula tampi kanthi sinatan bingahing manah temah akar leganing tias Bapak Tukimin Ibu Tumini. Kaping kalih penganten kakung sampun kapasrahaken kula tampi kanthi sinatan bingahing manah ugi akan leganing Bapak Tukimin Ibu Tumini. Selajengipun tumuli kawiwaha kadhawuhaken kalian Roro Ayu Novelia Ristikawati putri saking Bapak Tukimin Ibu Tumini. Selajengipun anggenipun nyuwunaken putranipun Bagus Risoma Dwi Prabowo sarjana pendidikan panjenengan Bapak Insinyur Joko Sriono Ibu Sunyi Hartini sarjana hukum ugi ngaturaken sarana jangkep ingkang sampun kasebat ing wau ngajeng saestu dipun tampi kanthi suka gumiraning manah saha saestu panjenengan Bapak Tukimin Ibu Tumini boten saged saos piwales punapa-punapa njenengan namung sedanten dipun wangsulaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi tansah pikantuk leliru ingkang linangkung kathah saha linangkung sae malih Allahumma amin. Atur salajengipun hambok bilih kala wau Bapak Insinyur Joko Sriono ugi Ibu Sunyi Hartini sarjana hukum ingkang supados benjang dinten Minggu tanggal 17 April 2000 langkung pinanganten sarimbit kasuwun dipun sowanaken wonten ing Dukuh Keling RT Setunggal RW kalih Kalurahan Kalongan Kecamatan Purwodadi Kabupaten Grobogan
insyaallah badhe dipun estokaken kanthi sae-saenipun. Atur salajengipun ambuk bilih pahargyan ing siang punika ing samangke sampun paripurna. Bilih panjenengan Bapak Insinyur Joko Sriono, Ibu Suni Hartini sarjana hukum sarta para keluarga ngersakaken kondur jenamung panjenengan Bapak Tukimin, Ibu Tumini dalah keluarga tansah ngaturaken wilujeng kondur ngantos dumugi dalem panjenengan suwang-suwang tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Sekap semanten atur panampi kula mongko sli atur saking Bapak Tukimin, Ibu Tumini. Wonten cacar ceweting atur kirangi suba sita anggen kula matur kula mawantu-wantu nyuwun ageng samudra pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Purwa madya usara sampun kepareng paripurna madya ingkang tata caratur pangandikan pasrah miwah panampining temanten. Tata cara salajengipun dhawuhipun sisang pinanganten sekalian. Mbok bilih kinarya pujangga dhawuh ing rahina siang kalenggahan kunjuk ingkang winantu ing pakurmatan panjenengan Bapa Martosimin. Pramila sagung para tamu sanajan lelenggahan kewala donga miwah pangestu tansah kasuwun mugi hanyembuhi lumampahing tata cara panggihipun temanten tansah manggih rahayu niskala. Panggihipun temanten sekalian kadya cantaka kang lelemban ing wisma pahargyan. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama wa inaku fi khair. Wis dumugi wahyaning ka mangsa kala dumawahing pepesten. Ing rahina siang kalenggahan wonten asifat jalu miwah pangestri nedya nindakaken tata cara panggih ngemu wedi pangudining ing penggalih kang kepareng linampan kusumaning Ayu Rara Novelia miwah Bagus Lisoma. Mugi anginipun kepareng ngebir wonten ing madyaning bebrayan agung. Mugi sarwa sarwi manggih kalersan bejo donya ngantos delahan. Rahayu ingkang tinuju pasuki kang kaesti gagah kang jumangkah jumbuh kang sarwa gidayun. Satemon waken keluarga ingkang sakinah mawaddah miwah warahmah. Kawistara Bapa Martosimin kepareng-paring donga mring temanten kekalih. Mugi manunggaling cipta rasa miwah karsa giya linampahan. Kanthi wening ing penggalih mugi hayu hayem hangayomi donya prapten delahan. Daya-daya ing mangke temanten Putri Arsa hamiji isukenipun kang kakung pralampita bekti maring Sodarma miwah Keng Rama. Mugi pangajaping sedya hangilangi sekertanipun temanten kekalih. Mugi tansah manggih rahayu niskala. Jinaketna kamulyan kabagyan.
ing mangke daya-daya ciat mojo pinanganten jejer sumanding kepareng bapa tukimin sekalian ibu Tomini hanganti putra pinanganten manjing wonten ing sasana piniji ingkang mangke kepareng kaparingan sindur temanten kalih pralambita mugi sabaranging pakatikan giya linampahan ing mangke mugi temanten sekalian tansah waniya marang bebener wedya marang kanistan satemah saged maken keluarga ingkang utami dados tepa tuladha pring bebrayan agung sagung para tamu paripurna lumadening tata cara panggihipun temanten niki awit pikantuk donga pamuji sagung para tamu manggih rayu niskala mugi sekejap nangipun sami lelenggahan donga miwah pangestu tansah kasuwun mugi lumadening tata cara manggih rayu niskala nuwun Handi kageng para tamu kageng sarta putri inggih sat pinanto ing Sukarayu kawis tiga putra pinanganten sekalian sampun lenggah anggono raras ing madyaning kursi reniku tata cara salajengipun sawetawis kepareng kadang-kadang kinasih lembaga persatuan permugari utawi sawetawis kepareng badhe ngaturaken salam kawilujengan miwah salam bebrayan tumanduk putra pinanganten saha keluarga ageng catering hasanah badhe kepareng ngaturaken pasugatan sagung para tamu pramila mangke sawetawis wakil saking Karang Taruna mugi kepareng hanyaket lenggahipun temanten estini sedya tangkep pasta sarengan ngaturaken salam kawilujengan mbok bilih Karang Taruna mboten wonten mangke wakilipun sawetawis among rawuh mboten napa-napa ngaturaken salam kawilujengan. Baik hadirin Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia, saya kasih lagu spesial buat temanten berdua Mbak Novi juga Mbak Risikoma. Satu harapan semoga menjadi keluarga yang sama. Ya, satu lagu spesial pengantin baru.